aja. Udah mampir. Wes dua nomornya rong, mbak Ane. Oh, sampun lah, mau. Adik niki wau, dek tau nggih. Adik. Nggih. Ujug-ujug ngono. Ujug-ujug ngono. HP niki disodorke lagi ngopo? Ala kono sing jalu. Oh. Kono sing jalu. Ora kono sing jalu. Amen-amen gayane ngene. Kirimen ning WA aku, Mbak. Nah, ngono iki. Ali-ali. Nanyi entuk ilmu kan dia kaya. Berarti WA-ane dalange wis lepono WA-mu. Ning WA aku. Oh, lah iya nek kowe wis genah. Biar anu mengerti tentang manuk ya. Kamu udah pernah tahu manuk-manuk belum? Dereng. Oh, dereng. Mas Dalang itu punya ingon-ingon manuk enggak? Punya. Punya di rumah. Manuk apa? Satu apa sih ireng ae yang umurnya wis tua wis 3 tahunan muncul. Ireng? Manuk e? Manuk kamu ireng. Suka manuk warna ireng? Warna ireng, iya. Warna ireng, hitam. Iya. Suka iya. Enggak? Ah, suka iya. Kok siapa Pak Sopo Pakde? Pakde Gandewo. Pakde. Gandewo mentang Gandewo tepio niko. Duduk Gandewo king gandul gede lan dawa. Oh. Sukuran akan semua mengesah.
langsung wae di anu Smarandana. Iya. Ora nunggu kok sih aku arep tak mikir. Iya. Le arep ngomongi mengko piye men ora kleru-kleru nduk. Lah iya. Ngarangke kata-kata. Iya. Sopo sih kepareng? Ana nomor 3 saka kene. Iya. Ada yang di luar panggung? Ya iki. Awu. Ora sia-sia oleh ku adus-adus kang Gunung Kidul tekan Bekasi. Lah iya. Ya. Entuk barang apik, entuk barang apik. Jembar-jembar parine lemu-lemu asmi rasule kumandang banget ora bisa kumpul ora bisa kumpul. Anu aja Pak Par digenti iki sing piantun mekene. Iya. Piantun Giri Suba, asli Giri Suba. Iya. Mbah Larno wong Gunung Kidul ketemu Gunung Kidul. Iya. Pancen Jakarta Bekasi kene iki isine ming piantun-piantun Gunung Kidul kok kaya-kaya nduk. Lah iya. Lah iya. Yo. Wes bajane awa mami tentu los mangetu sara kembang wong ate ayo
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepisan awake dhewe ngatur kula nuwun, Nduk. Iya. Ana ing Padepokan Suru Kubeng. Iya. Alamate. Mbah aku nek ning daerah Jakarta aku ora apal ya, Sat. Mula gandeng aku ora ngerti alamate ngendi. Iki penjerane Rama Haji Eko Bilawa diatur supaya munggah panggung. Yo, yo rapopo, yo disepoti, diserpeke. Yo, waibu. Negarane yo bangun negarane, oye oye oye, sing sayo sing rupo, di majeng ana apa nggih supados ketinggal teng kamera ya ngukur ge sinden nggih wah sindene wis ngedep nggih saderengipun kula ngaturaken wilujeng dalu Rama Haji sugeng dalu nggih wilujeng dalu Yusuf Sapayana nggih kula nuwun iki enten wonten napa Padepokan Suru Kubeng nggih nggih menika alamatipun wonten Dukuh Lubang Buaya nggih Desa Cijengkol Kecamatan Setu Kabupaten Bekasi. Oh nggih jenengan dalang sing kaping 8. Oh lho nembe sepisan nek kula nggih mboten wau kula sampun matur wonten ngajeng. Oh nggih Pak Yusuf dalam kurun waktu 2022 nggih 3 kali dalang teng mriki tepuk tangan. Alhamdulillah. Niki ngaten Nak Yusuf. Nggih. Jenengan niku luar biasa titisane dewa. Niku sing nonton kula niku nonton ben bengi nggih. Jadi napa menika 5600 di channelnya Ki Yusuf, dereng channel-channel yang lain tak klumpuke 10.000. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Terus ngaten Pak Yusuf, wau teng wingking menika kula ngundang saking Kalimantan, nggih sedherek saking Kalimantan, Banjarmasin, Palangkaraya, Sulawesi, saking Lampung, nggih. Wonten saking Ambon, saking Jogja rawuh mriki. Wosipun napa? Wosipun menika karena kangen kalih wayangan klasik, sama Nak Yusuf niku kula panggil langsung mriki. Lah saking mriki menika wonten transferan menika 5 juta kali nggih. Mas Yusuf mungkin karena ditransfer otomatis kula nggih mungkin transfer. Mboten cash nggih. Lah menika mboten masalah. Terus menika mboten masalah. 5 juta saking Bu Dian RR. Tenang mawon wonten mriki wonten Pak
Marius Gumono, pengusaha muda dari Ponorogo yang luar biasa. Wonten Pak Yatno, wonten Pak Agus Ilkah, matur nuwun. Jadi 5 juta itu buat pro nopo mereka sing gending 3 juta yang 500 buat Bu Elisa sama Mbak Lintang, sing 1 juta buat Pak Yusuf. Niki perintahnya kados niku. Jadi kula ora korupsi. Luar biasa. Niki tak wocorin. Dicono diriyen padosiring. Nggih. Alon-alon mawon, mungkin nak serampat wis ora hitungan. Wah, nyantai mawon, nyantai mawon. Setuju serampat? Para pandemen monggo jenengan mungkin minggah wonten ing mriki sindenipun beto tengandhap mboten napa. Tapi nak wonten mriki nuansane tayub Pak nggih. Jadi jangan sampai wayangan ini ada dangdutan. Nggih. Dangdutan ben gawe panggung dhewe. Wayangan nggih wayangan. Sing ngematke nak Yusuf niku tenanan ana dangdutan buyar Pak. Langsung channelin jenengan turun jadi 1500. Niki saestu. Saestu nggih. Jadi sing gambar tenanan pun untuk sangu telung juta. Itu baru satu orang saking Bu Dian RR Bu ke, saking Palangkaraya. Dereng saking Pak Tugio. Luar biasa, matur sembah nuwun sangat. Pak Tugio menika priyayi Palangkaraya, lenggah wonten Palangkaraya. Isuk nggih. Dadi ngoten kemawon, nek nak kesuwen gara-garane do gelo. Mare para gento-gentowe sing arep ngenteni sinden niku serak serontol. Kula tak titip meling kalih Mas Yusuf menika wonten napa? Wonten pitutur sinden menika tresna wonten tiga. Nggih. Tresna marang nyawa, tresna marang raga, tresna marang budaya. Dadi karo nyawa menika dhek ngopeni nyawa, raga niku ora iso didemek karo sapa wae. Tresna karo budaya menika ucapanipun sinden menika arupi mantra. Nggih. Dadi mantra, mangkane para gendho-gendho sing sabar. Iki ning suruh kubeng. Nah Yusuf, nggih, wonten mugi jenengan kuncara nggih. Amin. Kula tambahi dalang sapa nyono. Nggih. Muga-muga kemawon ora nyono-nyono wong lipar dadi dalang sing kondang. Amin. Nggih, matur sembah nuwun sanget sedaya support. Sekejap wau Mbak Lintang Kairo kali Mbak Elisa, ken nyekar nopo niki wau, waduh HP. Kula nak buka HP niku wedi kali bojo. Ya. Bapak itu WA-an aja sama ini katanya. Padahal kula nggih mboten. Nggih. Untuk Mbak Elisa saya minta lagu Dalaman Lumbung Desa. Oh, nggih. Dari Mbak Dian RR Palangkaraya. Kagem Mbak Lintang nyuwun gending lesung jumenglung. Lesung jumenglung. Eh, nggih. Okay. Langsung. Nggih, okay. Mangke nak saking rombongan saking keluarga Randa Suro Menggolo, Tayub Tulung Agung Gonggomino. Siap. Sing ngendang Pak Biting. Oke. Okay. Matur mawon. Salam kagem sedaya kemawon, monggo ajining bangsa saka luhuring budaya. Budaya. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, mekaten menika kula wau sabdo sama saking penjaripun Rama Haji Eko Bilawa. Ya, iki bengi iki acarane. Acarane sing genah kisuran, Nduk. Oh iya, mau sore wis ana maneka warna aji cara. Heeh, saka tari apa nggih Remo ana reog, terus ana apa tari Mengger. Ana kirab barang. Ya. Kowe iki ora apal acarane, ora weruh jenenge kok nduk. Ajane turu. Tur aku iki cahe lalen. Ya ora apa-apa. Heeh, matur sembah nuwun tur aku ya matur ngaturke panuwun dumateng ya kuwi sepisan keluarga Jawa Dwipa. Ya terus aku ya uga ngaturake panuwun dumateng panjenenganipun Sekar Taji. Ya angka 3 SWP. Ya angka 4 KSM dan keluarga tukang. Ya Pak Dianto iki ngendi to iki Bonsari Madiun. Ya matur sembah nuwun. Iki ana dagelane sapa Gandiwa karo Bolot. Ya
takon munggah panggung wae. Heeh, sisan karo Mbak Lisa karo Mbak Lintang Kero, anu Kairo. Yo. Langsung wae selak to pengen. Heeh, iki wis. Ning nek aku ki nyantai wong yo lagi jam 09. Aku jamu jam mati ya jam 09 terus. Yo. Yo diserampatke. Mbak Lisa karo sapa kae ganti wae karo Bolot. Aku kudu minger 180 derajat nek ngene. Madhepo rene, ha? Madhepo rene ra apa-apa. Ora apa-apa. Engko nek ngrusak pakem kula ora wani kula. Aku salah nyeret. Tak kira Elisa. Bah. Hah? Wah, kowe salah. Iki cah Solo. Ayo cah Solo. Cah odol dandanane iki Solo, ya ta. Solo ngendi? Eh? Solo ngendi? Solo Wesi. Solo Wesi. Sulawesi, Sulawesi. Sulawesi. Jenenge sapa? Jenenge sapa? Takon dhewe. Mundur. Sugeng dalu, Mbak. Nyuwun sewu. Cek. Cek. Sugeng dalu. Yo. Kowe wis sing takon. Aku kuwi. Sapa ta? Mau apa kamu? Naminipun sinten? Nami. Nggih, nami. Jeneng to? Jeneng, jeneng kok jeneng. Iya. Jenenge Dere Tepang ngaken. Nggih, iki Dere Tepang aken. Nami alias jeneng alias asmi. As. Ijen menika Elisa or Alaso. Elisa ora urus Alaso. Apa ora urus e? Asline saking pundi? Slinip. Nggih. Cek bapakku seko Polito. Eh? Bab. Eh, wong wedo kok omongane saru ngono. Seko toli toli. Ya mas, iki mandek mandek lo mas. Cek cek. Dan Sulawesi, berarti
Badani? Mbokku. Soko? Se. Telu. Aku mau dilambe-lambe iki. Aku dilambe-lambe iki mana? Sing goblok iku kowe. Ini dadi wong sing pinter. Lambelu. Lambelu iki jeneng daerah. Eh? Lambelu niku jeneng daerah. Kurang lambe-lambe aku to. Lho Mas Jalang aja tau makane ndelok YouTube. Lambelu. HP-ne nggo nonton. Oh, Lambelu iki daerah? Daerah Sulawesi. Sulawesi. Oh, mor wali kono, wis tau durung tekan kono. Alhamdulillah. Dereng. Teh, panjenengan sinten namine? Kulo dereng ngertos. Jenengku Bolot. Botol. Eh, sampean botol? Botol. Botol apa botol? Botol. Bolot. Bobot. Nek digosok iso mlebu ning botol. Nek digosok mlebu ning botol. Mlebu ning. Rumangsamu jin apa? Apa bolot artinya itu? Iki, Gus. Ora paham mulih to. Cari mic itu lho. Wong sing gowo. Wis gowo mic ya golek mic meneh iki lho. Trauman. Kauman. Trauman lho. Nggih. Apa pindah sebelah situ ben dapat. Apa pindah kono wae. Pindahane aja biar saya biar boyoke saya sehat. Kesini lagi ya. Aku mau sakit dalange mulai urut iki. Tapi ya lewat ndi ya? Bopong to. Padumu tengah. Iya. Lewat mriki boten apa-apa sih. Nggih, sing penting nek diliwati. Aja dilumpati lho, enggak boleh to gamblang. Nyun sewu, nyun sewu. Kurang kesidian gelamet murong ewu telong ewu gangsal ewu nem ewu pitu lu sok sedoso yang bener ngono kowe sedoso ini gendong salah geret kok salah link geret jengkel aku pilih malah kepilih lot gue mau ditakoni apa karo Elisa monggo sih tak kira Elisa kepo tak seret jebule ala ikhlas mulane anggerane mlaku kowe matane aja karo merem matane siapa ya meripatmu selamile ya nggih diulangi saking Morowali Morowali heeh Solo Tengah kos Solo Wesi Solo Wesi Tengah nggih nggih iki acaranya apa tadi? Aku tadi tuh tanya, iki panjenengan Mas Bolot toh Bolot si apa? Terus kamu siapa Pak Sopo Pade? Pade Gandewo Pade Gandewo mentang Gandewo Debio nih kok duduk Gandewo King Gandul Gede Langdowo oh. Gandul Gede Langdowo sini sini ini juga harus ditanya ini nih perlu digenahi Gandewo ini kewiono arti nih ono le napa artine ilang dawa ki nek biyen ya ta gandul gede lan dawa sekarang dengan adanya medsos ini kan gampang berkomunikasi nggih okay. Dulu cili ane mas sapa Mas Yusuf sapa nyono nggih ya saiki wis nganggo HP aku biyen nganggo kentongan kalau le kentongan kentongan ki gede to sarana komunikasi. Oh, alah. Kuwi to gendhit-gendhit to kuwi kentongan kuwi. Heeh. Bagro sing gandul gendhit. Nek kentongane kono. Nah iya, Mas Yusuf wonten dawuh. Niki kula namung nderek dawuhe Mbah Eko. Nggih. Mbah Eko ngaturaken guning panuwun rawuh sampean siji. Luar biasa dalam seminggu pendopo niki ngadeg Mas. Loh. Wah, ini luar seminggu biasa. Pendiri. Seminggu. Hebat. Istimewa nih. Aku gumun lho, lho kayak gumun lho niki. Kok kuat seminggu lho. Eh? Obate opo? Ora maksudnya dalam waktu satu minggu itu bisa berdiri lho. Lah iya ngadeg kok seminggu. Aku rong dino wis lempoh lho Le. Mending rong dino aku kadang-kadang gelem kadang ora kok. Ini jadi aku hanya menyampaikan amanah. Betul. Okay. Matur suwun kepada semua luar yang biasa. Membantu nyengguyung berdirinya Padepokan Suruh Kubeng. Matur sembah. Suruh Kubeng, Padepokan Suruh Kubeng. Suruh Kubeng. Suruh Kubeng nggih luar biasa Mas Yusuf jenengan pikanto asma saking cat. Gelar sinten wingi? Dalang Sopo Nyono. Bu, sing anu lho. C
Canun. Garing Canun, Gerindo apa? Ganendro. Oh, gak Gerindo. Gerindo. Ganendro. Bangko jadi Ki Yusuf, Ganendro, Soponyono, Yusuf Ansor. Ansor. Yusuf Ansor Ganendro kae Rudi. Wis saiki ngene le. Ah, kowe tak golekne susu kire. Eh, kok susu kire iki? Sumbangan sukarela kena nggo sangu bali ngono lho. Oh, iya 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 iya. Penting niku. Raya ngene le ya. Kiti Bali siji Mbok Kancanono siji panjenenganipun Bapa Rumanto. Bapa? Kuwi Rumanto. Rumanto nggih. Tese wonten. Mas wonten nggih? Nggih. Mas Bol. Nggih. Lho, niku anu kok kabel until. Nggih. Kok until iki ruwet kok until. Lah padha mawon cara nggon kula until. Until iki medhi cethel kuwi, until. Kiti Balono. Pak Agus LK. Kepareng jenggar saking sasana Penenggan Bapak Agus LK. Monggo. Semoga. Bapak Marius Gumono. Bapak Marius Gumono. Monggo. Setunggal malih menika yang sedang ambal warso. Oh, Sekjen PRPJ Pak Agus. Pak Agus. Ora rontok e. Saiki harus kembali lempeng lurus. Nggih. Iki sing ambal warso. Hari ini tanggal 20 sekjene PRPJ Agus Sejoko kudu munggah tang pesane mbak ini karo Mbak Reno. Aku njaluk papat maju siji loro telu papat maju golek sangu ya ngarep nggih nggih wis tak timbali ning sangu kula to niku goleke sangu kula pondale kowe pokoke mulih sekolah lulus sesuk beres enek mbak iko iki mboten minangkani tadi yang lumbung desa dulu nggih lumbung desa ngarep sekalian karo timbali beliau piye itu monggo lumbung desa lumbung desa karo lesung jumenglung karo sunggake monggo tak derekne ning ngarep nduk yo. Sebule Bekasi iki ana sinden ayu. Tenano iki kecilik melu Mas Yusuf. No. Iki kecilik melu aku lho, saiki bareng gede kok ora gelem melu aku. Walah. Benten puran critane. Ayo lumbung desa golek sangu nggih mulih nang desa. Yo, monggo Mas Agus. Pak Agus dua-duanya, Pak Marius Gumono dan satunya Pak Pur Rumanto. Yang pertama, monggo aturan binara lumbung desa ben munggah. Ulang tahun munggah. Ayo kene. Siji loro telu papat. Bagus Pak Deyano. Niki dawuh. Lumbung desa berada
Jumenglung dulu nanti lumbung naik desa. Lumbung desa. Lumbung desa. Muni ora? Nggih niku sampun dipinangkani. Nggih. Cik cik. Iki kayak kena. Sing kae lho. Mik muki jane iso murup ra. Enak lho. Sopone tak cekel mbok menawa iso luweh seneng lho. Aku ki umurku saiki wis 56. Kadang empan, kadang ora. Eh, mik sing endi kuwi? Mik lho. Kuwi kadang lho ya kan. Lho ya. Wis ngene iki ketemu sik nek kadang-kadang empan, Pak. Ki bisa. Heeh. Nek ket bias. Ah. Nek ketemu ngene empan. Empan. Nek ketemu sing nika. Pojok. Lah. Pojok sing nika, Pak. Sing damel pojok kae. Alah kae wis ora iso diapa-apane. Cantik kok Bu Wainten. Sapa? Wainten. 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 Golekne musuh meneh. Sih, di siji ketua SWTP. SWTP sinten Pak sinten? Pak Wahyudi. Pak Wahyudi. Wahyudi. Wis ana ora iki. Pak Wahyudi mbok menak selenggah. Nggih. Mboten lampun urusan apa mleh Mas. Niki enten anu. Lah sing sik. Niki wae. Napa enten kalih to? Heh, sing pamundhan sing transfer wae enten kalih. Nggih napa? Sing jumuling karo apa sing sisi. Lah iki Mas sampun kan sampun. Sampun di medele. Kula budhal ra krungu. Dalang nek ora leh saweran yo padha budhal ngono kuwi. Lah ora krungu. Eh, ora leh saweran piye? Sekolah sekolah setahun. Terima kasih dengan Pak Tugio marawatu piye. Ya le. Pak kula nggih sekolah, Pak kula. Sekolah. S3 bayari Pak. Seta. Payu hati-hati lho. Kowe ngerti lah. Pak Puh itu dulu PS. Iya. Heeh, penilik sekolah. Penilik sekolah. Heeh. Kepala sekolah. Kepala sekolah itu penilik sekolah lho. Oh. Ingkang pundi pianten? Pak kok biayanya niku. Oh nggih. Wilih sing dalu Bapak. Narep Bapak. Oh, Dek jaluk samura, anggo sekolah ra. Takonono jaluk aku apa meneh ngono. Nggih, menawi badhe ngersakaken. Ki ana napala. Nggih. Niki enten napala. Dari Mas Aji. Nggih. Cahaya Permana asli Tepus Gunung Kidul. Nyun lagu Pring Kuning. Oh nggih, Pring Kuning. Terus ki ana napala meneh. Sing tak bukane akhire Pring Kuning nang kono beda, dadi Pring Kuning. Iki Pring Kuning itu kebayake dudu pringe. Napa meneh niku? Punyamu nek ketemu punyaku benging. Kita jangan ketemu, Pak. Nih, kalau ketemu benging sak kebet. Wah. Lah kowe nulis kok ora nopo njaluk lagu niku? Heh, tulisane Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu kula Pak Kasidi saking Jakarta Timur nderek wungon ningali pagelaran panjenengan ing dalu puniki. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat lan murah rezekine. Amin. Mugi lancar sedaya tanggapane lan laris wong. Nggih amin sembah nuwun. Nyuwun gending tembang kangen. Nggih. Sing anu nyanyi Mbak Elisa. Pira? Cocok. Cawerane iki 100.000.
Duh Elisa, iki mau karawan Pak Sigit. Pak Sigit juga tokoh dari Gunung Kidul, Mbah Mojo. Mbah Mojo. Sene ora piye niki, Pak? Pundi? Ah, iki kok dugahne kuwi ya krandahe dalange, Nduk. Kuwi. Krandah itu apa? Hah? Krandah gak ngerti aku, Nek. Krandah gak ngerti. Kalau dipikul begini wong papa kalau krandah. Kuwi krandah, krandah. Krandah ki sedulur. Oh, sedulur. Beraya. Iki tak klumpukne wong Gunung Kidul kabeh, Nduk. Iki katang nggih Gunung Kidul. Ikatan Gunung Kidul ya, Nduk ya. Kowe Kediri apa Tulungagung, Nduk? Kediri. Kediri engko Kediri anak PM ku, gede kaya Kediri kae. Heeh. Napa to, Pak? Eh? Kowe ngerti PM ora? Mboten. Aduh, wis iki repot iki. Cah cilik. Lah apa to? Aku ora ngerti kok. Heh? Aku ora ngerti kok. Ora, sampeyan ora ngerti PM. Ora. Oh, aku ya ora. Heeh, engko diaturi siji sing duwe campur sari Pak Marlan, Pak monggo. Nggih, monggo. Aku mbone Kyai Gunung Kidul Maran rene. Pak Marlan. Nggih, Mbah Mojo. Terus sinten mlene niki sing ka Gunung Kidul niki? Mbah Suryo, Gus. Terus sira bu? Hah? Aku Teli. Apa? Elisa dolanan wulu. Ini loh, aku nemu yang cari apa sih tadi? Ya munggah mriki, Mbah Mojo munggah. Apa? Pak Sigit munggah. Nah, itu kan Pak. Monggo Pak Sigit. Pak Sigit. Tak golekne le. Terus iki pasukan perwakilan PWKS. Apa ki? PWKS WCM. Kuwi ana WMC. WMC, munggah siji, siji. WMC WCM enggak bali-wale. Tapi WCM piye to? WMC kok WCM. Perwakilan tunggal monggo. Pun. Ayo, gendingin apa nih kuat diputer? Tembang kangen. Tembang kangen. Tembang kangen langsung aja. Mas Mika niki mboten sakit. Langsung mboten napa nangge bowo mboten. Hah? Munggah kok. Enggak usah udah yah ini. Yah gini ya. Ya, ya yang pokoknya joget terus ben metu terus. Apa nih? Enggak, kamu apa pengen enggak? Apa nih? Oh. Kamu harus baik sama kakak nanti tak kasih. Oh iya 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 harus itu. Iya kan Mas Da? Soalnya gue kalau mau ke Gunung Kidul sangunya harus banyak. Iya, loh, nanti iya. Kamu masuk kamar mandi berapa kali peng 2000 kan? Sengaja aku ngempet. Iya nanti aku kasih ya. Boleh lu tuh manggu pempes waktu itu. Oh ya, tembak kangen monggo. Ya langsung gue. Ya monggo Pak Sigit. Cek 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 cek.
Ini kan dalang dari Gunung Kidul. Gunung Kidul. Yeah. Saya mau tes. Tes. J. Yeah. Tamu dari Gunung Kidul ono ora coba. Oh, coba coba tak coba. Coba sampean Gunung Kidul. Pak Tosi. Halo, Des. Eh. Gas on Des. Ning Gunung Kidul kan Des gitu. Akrape. Yo ora ngono. Des. He, ngono berarti ini akeh. Lah ki mau sing he akeh kok. Berarti Gunung Kidul kabeh. Lah iya. Berarti apa nek Gunung Kidul wangune apa bilange? Yo, piye nemone logat Gunung Kidul kan beda karo logat. Kawe jangan baso. Ah, ngono kuwi lho. Ngono ya. Iki dadi sing. Basom. Sinden-sindene azu kabeh. Eh. Oh, bener-bener kuwi logat Gunung Kidul. Jare ye dadi Z. Nek Gunung Kidul ki ye dadi Z, muni bayem dadi anu bazem bazem sami bazem muni bayung dadi bazo nek muni ayu cantik asep cantik kok diganti cantik napa mati to piye lek ro aku ra gelem gatuk milih yo nggih ini satu permintaan sebelum nanti dilanjutkan acara nggih nyun gunging panjenenganipun Bapak Rama Eka Bilawa setunggal nggih Pak Wahyudi setunggal ning Kemban Dawuh Mbah Suryo Mulyono dan yeah. satunya Pak Tris Gondrong kula namung ngemban dawuh lagune gendinge walang kekek walang kekek walang kekek walang kekek piye walang kekek iki nek wong lambe lu lek ngomong walang kekek kekek nah coba walang kekek kekek ra kekek walang kiki monggo Mbah Suryo katuran iki dawuh saking Rama Eka Bilawa babunya minggah nggih Pak Tris Gondrong yang nyanyi Bu Wainten aku ajak kesini iya Pak Dalang ini sesuai janjiku buat Pak Dalang monggo nanti dibagi ayo, sama teman-teman Mira Oje Mbak Mira Mbak Reno monggo ayo oke kene nduk iki sindene sing ayu dhewe loro iki sing loro ber padang sing tuwek-tuwek iki tak golekno dhuwit kowe iki ya engko dibagi karo kanca-kanca ah wis makasih okay. Ya monggo sama Bu Enten ayo Bu Enten walang kiek-kiek monggo Bu De Mbak Suryo mana Mbak Suryo ala sana Bu De iki dawuh iki ya Suryo Mulyono walang kiek-kiek Yeah.
mekaten menika kula mau menggah di Coro. Enggak sampun kelampaan. Tayupan. Sampat Mas, sampat. Oke, yo langsung mawon. Matur nuwun. Ya serampat. Ki mau malah ora ngetke kahanan ya. Wes ora roh apa-apa, sing penting ya karangane mburi kana kan, Nduk. Lah iya. Ana pamundutan meneh ki caping gunung. Ditujukan kepada anggota sergap. Waduh, duh. Alon-alon to. Kuwi apa mau makbluk nggih? Bluluk. Ya apa makbluk kowe? Ora bluluk niku. Wes. Pon dhuwure bluluk. Ya. Caping Gunung lajeng sinten meleh wonten Caping Gunung terus enten mlaku panas-panas. Mlaku panas-panas. Tadi ada pamundutan dari Pak Muji Podang Kuning. Lajeng wonten Gubuk Asmoro tadi amplopnya ketoke tekan kono ora ya? Saya tak gulane. Ojo didelengne lho. Saking cah Purworejo perantauan CPP nyuwun lagu Gubuk Asmoro. Saking Pak Slamet sinten iki? Slamet Sedoyo. Oh, senes. Selamat sedaya. Yo amin. Amin. Ya. Amin. Langsung pinangane aja. Terus ini ada lagi kok. Nawala. Iki tulisan. Monggo nek tulisan sak gebet iki yo nek tulisan meneh. Wah, ono tanda-tandane nyuwun tembang Podang Kuning dari Pak Angga. Utawa Yusuf kanggo sedulur-sedulur Kopeng, Pak Kapuan, Sawangan, Magelang yang dari Magelang. Sedang nonton live streaming dari Magelang. Sawer 300.000. Live streaming. Hah? Cara dalang YouTube kok live streaming? Live streaming. Live streaming. Nah. Ora iso muni live streaming. Ketrucut ya. Ketrucut.
Sampai 300.000. Anu podang kuning, podang kuning. Gubuk asmoro terus podang kuning. Oh nggih. Niki bapak ajeng bawa capeng gunung sios beten. Nggih. Nggih. Monggo. Pak Marlan. Pak Marlan. Kita anggo dhewe. Iya. Padha Gunung Kidule. Heeh, pilang niku nek kula rak anu katongan. Oh. Perbutan. Anu kula pil anu kula katongan. Iya, katongan. Kula jeruk legi mriku pilang. Ping cerak tunggal bangsa kula alih Pak Marlan niku. Nggih, salam-salam kangge ikat keluarga Gunung Kidul. Yeah. Yang ada di sini mana? Ah? Wah, banyak tenan. Luar biasa. Akeh tenan ya, Pak. Iya, banyak. Nggih, seneng. Iya. Ora suwe-suwe? Nggih, apale teng gunung. Apale jalange karo Mas Mas Marlan. Iya, Mbak Wainten ora apal. Mbak Wainten iki gayengke, melu gayengke. Wainten. Wainten to Tyson. Budhe Wainten. Tyson. Saben abengi. Jenglege mboten. Wola iki gawean mulot bolot. Karo Gandewo. Mosok cewek sing jenggleng ya wangun lanang no. Jenggleng e. Jenggleng ora jenggleng. Iki piye kok aku digowo-gowo? Eh maksudnya apa? Nyawa. Go. Mumpule mung cititik. Teh jenglengan. Kurang dhuwur nggih. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Pak Bolot. Niki Pak Dene namine. Iya, macang. Mung karo janor. Agone. Alah ngono wae lho. Kurang diantar, Pak. Tak masuk. Pakde. Sik. Hen. Kowe ngono wis ra mempan. Saiki sing cilik. Coba nek sing cilik ngono. Kowe sik jleng apa kluthuk? Kowe sik jleng apa kluthuk? Aku sing bawa. Kembang. Wae. Wetan. Gunung. Saya rada lu kok mboten digenjleng to? Digenjleng. Aku wis siap sih ya. Mila Sandy. Capi tadi. Oh, gede. Ayo kowe. Ah, iki jagoku pokoke. Wah. Yo, sapi tang. Iki ora siap. Teno blahno tapi penak siap. Ora siap, ora siap. Yo, pas kira jenglengane. Wer sa pula-pulamu kena nek kuwi ngono. Pacitan. Sapi. Lah kok malah masak? Nah. Liane do indo kang ilang kono malah masang. Masang kit mau be malah ora tekatan aku kepriming sih. Kowe ngerti? Apa? Ari diane ngomong ambak ora ombo. Ambak, ambak. Sesuai. Asli. Nggih. Rekasekan disik, Kak. Ngapak asline? Banjarnegara Gilar-Gilar. Banjarnegara Gilar-Gilar. Ke luar biasa nggih Mas Agus iki Pak Ekom yo nyambi jek iki
antarane mau wis lengser lengser Wonosobo. Lengser Wonosobo, Reyok Ponorogo. Lengger lengger. Lengger lengger Wonosobo. Lengger Banyumasan. Leser leser kan awan. Saiki wis ra ono dadi Wonosobo. Aku pengen sing bawa anakku wedok. Oke. Okay. Capitan. Pacitan wis. Heh. Patak. Heeh, ya. Panas. Versi medunten mboten napa-napa. Engki cing ocare Madura mboten. Nah, ngajak iki arep di versi Madura piye. Nah, aku yo iso ngomong duro le. Dik. Heh, kana di mah, Ben. Hah? Nah, napa niku? Lah, artine napa, Pak? Kowe iki sik cilik yo pinter golek dhuwit ngono lho, Mas. Nggih, kula. Enggak. Nih, Bandung kan, Ben ocare Madura katanya Mas Yudi. Nas udan ling-aling, yo. Panas udan aling-aling, sayang. Wah, apa itu anak? Aduh anak, aduh. Sayang anak eh. Nah iya aduh nak anak, tengok cari meturu nak anak. Yeah. Di lanjut sih, yo. Cek. Nggih. Iki jarene mbahe kok aku nyumplek sithik. Napa? Sini. Napa? Korat karit gorengane kopi cikare kapit digeret macan. Nek modele sinden campur sari saiki yen dijiwit jerit yen disenggol mapan. Ade kadhasen jenengan mantan ketopraan to? Eh? Mantan ketopraan. Iku karo Cak Yudi iki lho ndrukan iki. Alah. Iki sing ngajari. Ala ndruk nggih. Heeh. Ning iki tak terusne sithik ta ya Nduk ya. Nggih. Yeah. Ponorogo akeh reya ke mbahe kopi lombo pancen oye. Sing ngitung sing ngendang. Ya eh yo ya eh ayo wes ora sida iki ora sida nek diterusne kono sing penak aku sing nyonyor mikir dadak e ya wes iki susah ayo terus nanduk natian wato sarwi loro Yeah.
Bantu. Halo, Mae. Aku ora njaluk konsisan. Kak Pak Arianto. Wakile sampean nek aku malah gila, Kak. Kok malah gila, Bu? Iya. Oh. Ya langsung, lanjut. Mbah malih niku. Syukur bisa. Lolo, lolo. Gunung desa. Dati raja awe awe ne ora ilah kote podo Jangan
Mazdah. Loh kok kamu tahu kalau saya Mazdah? Tahu dong. Loh, kamu Mazdah aku Brio. Kan udah spiral. Iya. Viral sudah ya viral maksudnya. Terkenal. Ya monggo. Dipunajengaken monggo. Iki rayi kula badhe nderek ajar nembang pareng nggih. Monggo, monggo. Oh, rayinipun ingkang pundi naminipun sinten? Namanya siapa? Adik Mirza Khairo. Adik Mirza Khairo. Adik Mirza Khairo. Kon munggah mawon. Nggih, monggo. Niki. Monggo, monggo, Dek Mirza. Nah ini Dek Mirza ya Pak. Adek. Oh, ini umurnya piro? Umurnya piro? Ah, ditutup gitu enggak apa-apa. Nah. Cuk-cuk. Bunyi tau, bunyi kok. Ah. Cek. Iya, umurnya berapa? Apa ngaken nami kula Mirza. Mirza. Ah, Khairo. Nggih, Mirza Khairo. Umurnya? Umur kula 9 tahun. Oh, 9 tahun. Oh. Rumahnya di mana? Kediri. Oh. Kan sak omah lho karo iki kae. Oh iya. Kirone. Nggih, sami kairone. Tak kira nek jero iso ngumpani rumahnya di mana, enggak saya bawa, berat. Kile. Le. Nggih. Mbah Eko dak wayangan iki mau mbok wayangan TKW ya. Lah. Lah jalange cilik, sindene cilik, nggo ati cilik. Ha. Tak kei dik 1000 nek kowe iso nyanyi lagune Pak D. PN lagu sing ora nganggo R. Napa niku? Ha iya iki jajan nyanyi lagu sing ora nganggo R. Iya. Oh nggih. Heeh. Panjenengan pun lulus sekolah to? Heeh. Panjenengan lulus sekolah napa mboten? Ora ile. Lah panjenengan napa tasik SD? TK. Se aku arta kon. Lah kowe iki malah didekte karo kene iki piye? Jare arep ngajari kene malah diajar genti iki. Ngene lho. Lek panjenengan sampun lulus sekolah kula bedheki. Nah, sik kuwi mau kowe bedheki aku ora ndek dhuwit, aku ndek dhuwit lho. Monggo tok ngajak. Sali, sali. Oh. Nah. Kula nggih dhuwit-dhuwit nah. Pak D. Kowe sing kaya Mbak Yumu ngono. Niki. Iyo bedheanmu sih apa? Bedheanmu apa jajale? Panjenengan tulis Mirza tanpa A. Oh. Mirza tanpa Mirza A. Mirza tanpa A. Oh. Mir tanpa A. Oh. M. Mangga ngarep dhewe M. Nang huruf per huruf. M. M. I. M. I. R. I. R. R. Z sanes Z. Jadi ku pesawat ceng. Oh, jangan arek Kediri bawa ati arek Kediri. Aku ngerti arek Kediri. Oh, mamu papar gurah pare. Ayo nanti tak beda ya. Aku Kediri ngerti. Ayo. Kediri pare. Nah, ya, aro. Ayo. Apa? Budi Dewi. Nah, Z ke sing muak berbater ke Z. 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 Terakhir. A. Nah. Halo, satu. Nasi lho lho, misalnya lho kowe ngareke ya ku kok. Oh iya kok kena genah salah ngono nganggo A ngono kok. Kowe sik TK cah cilik. Loh, kula pun SD. SD kelas pira SD? Kowe nggo adik ya pinter men to ndek kowe. Hah. Ndang nyanyi yo sing ora nganggo R. Eh satu sing mau. Ndang iya pokoke nek iso sing ora nganggo huruf R. Saiki ngene wae. Lah dadose napa? Hah? A, B, C. Satu aku sayang ibu. Oh. Satu-satu. Aku sayang ibu. Gawe huruf R. Nah, ya kuwi ra huruf R to. Lah ora nganggo to? Heeh, dua-dua juga sayang ayah. R to. R to. Tiga-tiga sayang adik kakak. Satru kuwi nganggo R lho. Kuwi nganggo R satru kuwi nganggo. Satu dua tiga duitku aman cah cilik mbak busi lho lagunya apa Dek Mirza Cina Mang Tanam Boseni huh?
Sinawang Tanam Boseni. Sinawang Tanam Boseni. Nek di Sawang ora mare Boseni. Asmarandana. Oh, nggih, okay. Asmarandana. Semarang. Semarangan. Oh, nggih, okay. Yeah. Semarangan, so. Mboten penalti mawon. Eh. Ya. Mesake bali nek Semarangan. Ya langsung wae. Luar biasa suaranya, tepuk tangan. Oh, dereng iki wau. Oh. Dereng lho. Duh. Yo, jali yo. Wah, apik suarane. Suarane apik. Nggih, nembe belajar Mas Dalang. Sami kula nembe belajar. Kula niki tasik belajar Mas Dalang. Sami, ini kita belajar bersama. Nggih. Kerja kelompok ya. Kayak mau sekolah. Kamu nomor 1 sampai 5. Aku enggak usah. Nyontek aja udah. Kalih dinten. Kalih dinten iso kaya ngono. Biasa. Oh, malu aku. Mboten latihane beberapa minggu yang lalu. Bola Mbak Yune ngamusi iki marketinge Mbak Yune jebulane. Dijagoyen ora kene. Ya kowe mau takone omahmu nang ndi Kediri. Jujur nek bocah iki jujur kaya. Iya. Tan kenggang sakrek mau ha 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 tepuk tangan dulu. Apik tenan cengkoke. Iki arep dilanjutke apa, Mir? Pari iki apa? Tipone apa ngono lho? Kok Mir piye to? Lah jenenge Mirza. Mirza. Basa Jawa lho iki. Yo za, yo beda no. Nana, mata-mata moto. Yo Mirza, oh, Mirza. Iya. Mirza. Aku Eliso. Nek Mbak Eliso. Panjenengan Alintong. Urang panjenengan kok dikatek iku lho panjenengan panjenengan napa kula panjenengan urang kita sedaya urang sanes urang orang orang bule kaya menungso bule kaya kaya sapi kebo kaya panjenengan bule napa bule udu bule gule gule lha kok masak kok padake sayur to dudu aku Nopo? Aku cewek Indonesia. Yo. Indonesia. Tapi luar Jawa gitu ta? Luar Jawa. Ah. Soko Sulawesi. Sulawesi tepatnya. Sulawesi. Aku pengen sing salah. Sulawesi. Sulawesi. Krungumu apa? Yo, dilanjutke. Sulawesi.
Yo, mau apa lagunya apa? Kadung Tresno. Kadung Tresno ya. Oh iya, Kadung Tresno. Mau pelan-pelan apa dindangdutin? Pelan-pelan aja. Oh, pelan. Tapi ini okay. Wow, bawane dereng selesai tasik kurang satu. Oh, kurang siji. Oke, siap. Satu yo, nanti di, langsung Kadung Tresno. Kok kayak sing rampung dhisik dhewe kayak mulih ya. Iya. Ayo, sapa sik dhewe kaya ngerjake apa ngono. Nanging aku kadung tresno samuran kue arek ganteni kimpul kue kimpul renek le bengok samuran gede kue lama tuas katong tejane yen bok rong katon mantoro Citra loro. Apa jenenge? Satru loro. Satru loro. Iki sinau tembang Jawa sing alon-alon. Cos, tos dulu sama aku. Jaluk duit ra? Eh, dagel. Jaluk 50 po 100. Napa? 100 po 50. Sakersane panjenengan mawon. Iya. Lajane kuwi. Nggih, luar biasa, Dik Mirza. Niki enten pamundutan mulih janjane suke. Ini gandeng waktu ini enggak nyanda. Sampun udah rumpek. Udah jam 1 ini. Udah jam 1 ya. Ya. Masih dilanjut lagi nanti untuk lagu-lagunya. Ya. Oh,
seragam kaya sak tangan nih, sak tangan kaya ngomong sapa ini ya persis ngomong itu lah iya ini Bagong cara Kedung Bandeng kaya udu deng udu Kedung Bandeng raka yang ini yura Kedung Bandeng kaya Solo sing kaya sing cara Kedung Bandeng ki Petruk kuwi nek aku ki cara Solo anu Klatenan nek ngene iki awake dhewe ki Klatenan kok. Oh lah iya. Oh ya, nepa mundutan. Iya. Hah? Oh ya, ucapan suran keluarga Jawa Dwipa Suru Kubeng dari penjaripun Bapak Gubernur Jawa Tengah Pak Ganjar Pranowo lewat video akan ditayangkan. Oh iya. Ya langsung ditayangke mawon, mboten usah pake lama. Oh iya. Langsung aja. Langsung aja. Oh langsung aja. Iki nang Jakarta itu. Oh. Ya. Ya awake dhewe iki nek wong gune dhewe kana, ya piye wong gune dhewe. Angger dolan nang Jakarta sedina kuwi mulih-mulih wis nganggo bahasa Indonesia. Lali jawane. Aku nek kene kurang tahu. Ya. Nganggo bahasa Indonesia. Gimana kabarnya? Gue ngono kuwi. Lu ngapain? Lu gimana kabarnya? Heeh. Pak Ipung saka ngendi, Pak Ipung? Iya. Iya gak disetel. Oh iya. Streaming apa ini? Tak kira wis kundur sapa Mbak Elisa pengen ini tewas leh karep goro-goro tak suwek-suwek ke disuwek ke ya malah hajur kumur yo yo guys. Hah? Udah toh? Sudah apa belum? Sudah. Oh sudah toh. Kok ora krasa? Wah, halo Lek Kamdani. Ya, Mas Olin Yono. Ya. Wis pokoke piantem-piantem sing perantauan iki. Lah iya, padha ning kene kabeh. Lah iya. Kadose koyoke. Iya. Kuwi wong telepon ya. Oh iya. Arep apa iki, Lek? Oke, kegendengan terus jane. Oh iya. Bintang tamu. Heeh. Apa kowe arep ngedheke binatang tamu meneh? Iya, dedheke wae. Iya. Kon munggah rene. Hah? Iki lak nggo bantal to, gelar kloso bubuk ning ngono. Iya. Yo diunggahke, Mbak. Elis iki ngopo to sat? Apa iringane? Sendang bilu wae terus. Sore-sore Padang Blon wis krep. Heeh. Awak dhewe iki melarang ngoneke sendang biru. Lah iya. Kedep tos maaku nyawang sendang biru. Gelangane meta. Karo bali tangkel Kairo. Kabeh. Karo wae tem. Malam anu pagi Mbak Elisa. Pagi, good morning Mas Dan. Iya. Mas Bagong, Mas Kareng, Mas Petro. Nganti tadi belum sempet anu ya berjagungan. Belum, kita belum bencengkerama, iya. Berdialog bersama. Iya. Kamu di sini, aku di sana. Oh iya. Iya bener, tadi bingung mapanya di sana, jadi iya. Awakku itu harus muter 180. Kamu kebelaset juga.
Enggak. Oh enggak, tak kira cuma aku yang keblasuk-blasuk ya. Oh itu anunya. Enggak itu Google tuh anunya. Map-nya ya, itu loh. Google Map-nya itu zaman sekarang seringnya blasukin. Iya, padahal ki nek karepku ki nek ana alas ya ngomong mlebu alas. Mlebu alas ngono lho. Lah gitu. Oh iya ora omong ngono lho nek mlebu alas. Pengalaman napal dalan jeglong, dalan jeglong gitu kan jelas gitu lho. Di mobil iki iso minggir gitu. Nah, karepe. Ya. Ya, sugeng encang sedaya mawon tasih semangat, tasih oke. Wah, masih rame Mas Yusuf. Oh, jauh-jauh ki wong Jawa kabeh ki. Ini Jawa semua ini. Sulawesi yo ana to? Sulawesi iki yo mengki. Sumatera ada. Jos ya. Karo tak pagi Mbak Lintang Kairo. Gini. Bentenan ora ya masker ya. Buan demen. Iki kok sing mega rene. Hah? Mega iki Mbak Yune po ana acara. Saiki ana Lintang Kairo mulane njo ora dijak paling ya. Ora nek aku ge. Nggih, lu jeneng enjing Mas Dalan. Non Wilujeng enjing. Onje wilujeng enjing. Pas kowe adek kelas, pas adek kelas. Kelas telu iku seluruh. Kelas pinten ta jenengan? Adek kelas. Pas kowe ta? Berjodoh apa? Sapantaran maksud sapantaran. Nggih. Saumuran cengelmu. Bocahe si bingung. Bingung piye? Bingungan ngantukan. Siapa? Mbak Lintang iki lho iki mos ngene iki wis disas. Ya langsung aja. Ane. Iki wedi. Ayo. Ah sapa? Buwae iki mboke iki. Ya siap. Mbok Washington. Oh si mbok Washington. Washington kuwi. Mbok Washington jarene. Washington. Washington. Oh Mbak Hinten. Ya. Mbah Uti. Eyang. Hanyerak. Weh, Dok. Ngoncok riyen ngoncok. Ampun ge seso-seso. Pelan-pelan aja to. Iki mikek, iki mikek tenan yakin. Oh, mie. Heeh. Udu swantene po. Udu. Oh, mie. Coba ganti mikku. Jali. Weh, aku wae sing ganti mikmu. Disebul barang. Sing ora ana kabele. Hanggonmu sing nggonmu wae ana kabele kok njaluk sing ora kabele. Apa kok bareng ketemu Mbak Elisa langsung dewasa, ngerti mik sing ora ana kabele. Ya pancen kaya kuwe. Hanya elak i kan. Oh. Iya ganti mic yo apa. Selendang kuning kang saking. Selendangmu kuning. Apa buku perang biru aku kun niruk nak ae kok dalange kok niruk nak pancenan pundi to kok niruk nak niruk asli tanggane Sumanto Banyumas. Oh Banyumas wis iki kowe kono aku kene ndak adele kok kesro wong loro sing Banyumas mesti langka ah kita mau umet aku ngono inyang-inyong gak mudeng aku Rika inyong ora tekan batin sediamu penggerongnya kira-kira siapa ya sih kabeh kok maksudnya Ajeng dijodohkan nak sama ini Vincent walah yo nek do gelem mau diberakon apa perjodohan jadian malah jadi biro jodoh ta iki wayangan apa arep ora apa-apa mumpung aku wis kuat tetep ono janjimu selendang biru ngene iki seneng aku gak arep apa iki lah iki kan pamundutane kata mungkin ndak utang to Pak oh, iya. Mas Dadeng Mas Dadeng iya. Biar Mbak Lintang Kairo dulu. Gubuk asmoro tadi. Nah. Oh, pedang kuning loh. Udah. Biar anu mengerti tentang manuk ya. Kamu udah pernah tahu manuk-manuk belum? Dereng. Oh, dereng. Mas Dalang itu punya ingon-ingon manuk nggak? Punya. Punya di rumah?
Manuk Manya. Apa? Satu apa sih ireng ae lho sing. Umure wis tuwa, wis 3 taunan muncul. Ireng? Manuk e? Kamu ireng. Suka manuk warna ireng? Warna ireng, iya. Warna ireng. Hitam. Iya. Iya. Suka enggak? Suka kok. Suka. Main sono tempat Mas Dar. Ya besok kalau manuk gagak kuwi sing ireng, kowe gelem anggere aku mbok. Manuk gagak. Manuk gagak. Ayo oh, iya. Yang berdiri yo. Itu nah, biar enggak ngantuk. Itu Mbak Elisa tuh udah ahli dalam permanuan itu udah ahli. Mak foto kutut kuning. Wis sembuh anggere manuk. Anggere manuk. Manuk opene sing ra ono wulune. Wah. Manuk opo? Cucak rowo jare. Cucak rowo jare. Iya ta? Iya, iya. Bawa. Najan yo malah toting tok dendeng nyingkar nyingkur nanti oh, tak Mas Kedrut kecelek aku mbok nyandi ora duet iki yo nek iku ora duet nek iki. Duet iso. Jujur do nek wak duet. Ya ya ya. Ya ya. Alos manis tormra. Ati. Masa golei golei si podang jenar. Kamu suka enggak wayangannya Mas Yusuf? Mbah remen sangat. Remen kok ngantuk? Sing diremeni wonge apa wayangane? Wayangane. Aja mancing kowe. Tenane. Nah, aku kaya neng cah anyar wis diumyong-umyong ya. Ibe bunga ing atiku. Nek karo piyayine piye? Cocok kok matuk ora? Ora? Nek karo wonge? Bagus dalane nguwani. Manis ya. Matur nuwun tegese iki. Nggih. Tegese iki lek ku elek iki ora tenanan. Semoga berjodoh. Sing ngamini lho sampeyan. Amin. Truk, petruk. Iki aku rene iki karo Pak Jadi Prayoga diantemi. Aku sumpah matuk karo pedalangane karo wecahe barang upamane anakku tak wadahi plastik. Harus diwadahi plastik. Ora apa-apa wis diadahi bager ya ora masalah. Nyanding bisa dadi. Rae o. Tombo. Ya salam-salam kanggo tangga-tangga teparo ngomah kono reng. Heeh, sing agek dunobar gelar TV live streaming. Live yeah. Streaming nang apa latar ngarep omah. Iya. Heeh, gek gelar kopi karo ngiling kloso. Iya. Ah, kuali. Awaning omah wis ora krasan. Keluyuran anggole sing tak sayang. Oh, ngopeng ngopeng
ku jadi wang liang. Si poda andu dan ati kepranan. Sehokah iki ya. Kasih kata nggih kamu nggih. Ini ada langgam gelo juga ada. Ah, terus tadi gubuk asmoro. Gubuk asmoro aja. Belum. Urung oh. Gubuk asmoro. Yo gubuk asmoro aja. Yo langsung. Lah kuwi kok isin ra ono wisan. Ah wis tak sak. Wah. San. Nek ngono iki paro edeng. Lah ra dadah-dadah kene melu aku. Terampil terdinas. Video call main dikancani karo Mbak. Sapa ta iki Mbak sapa ora? Ya yo kenalan cus cus cus. Cus. Makane iki yo gek ora. Ndak takon takoni. Bol milih sing iki yo. Lah mending ya. Ayo. Sugeng dalem. Ngadeg. Nggih. Kamu itu jangan cuma bisa ngadekin ning kamu juga harus bisa ngadeg. Maksudnya biaya ngadekin apa? Hah? Kau tahu jawab lo iseng gelap, iseng gulung. Ya wes empo. Nggih, sugeng dalem. Ngadek. Oh, iki jenenge lungguh. Oh, nggih sugeng enjing. Nggih, milujeng enjing, Mbak. Sapa iki? Dipun tepangaken kula Mira Kirana. Oh, Mbak Mira Kirana. Mira Kirana. Nggih. Ya jumbo karo jenenge. Krungu jenenge iki kok ayu ora ya to. Mbesan ro kang sunyatane ten ya. Lah iya. Mbak Mira dari mana? Jawane ngendi? Saking Nganjuk, Jawa Timur. Oh, oh Nganjuk. Tanggal 27 aku ke sana. Monggo monggo mampir. Monggo mampir. Wes dhe nomere ro WA-ne. Oh, sampun lah wau. Adek niki wau. Eh, dek to nggih. Adek. Nggih. Dek. Ujug-ujug ngono. Ujug-ujug ngono. HP niki disodorke lagi ngopo. Alah kono sing jalu. Oh. Kono sing jalu. Ora kono sing jalu. Apen-apen gayane ngene. Kirim ning WA aku Mbak. Nah, ngono iki. Ali-ali. Entuk ilmu kok ndi aku ya. Berarti WA-ne dalange wis lepono WA-mu. Ning WA aku. Oh, lah iya nek kowe wis genah. Jenengan kalau di sini ning ngendi Jakarta? Nggih, sak menika wonten Menteng Jakarta Pusat. Menteng. Oh ya, Mas. Dik, Mas napa Dik nggih? Sak anune. Mazda kok soalnya. Mazda. Nggih. Iya. Ya nggih, nek gelem kula tak mampir. Iya. Gayane nek teng mriki nek gelem nggih, Mbak. Nggih nek njing Mbak ndi alamate? Lah kalih guyangan pundi ne? Wah, lanjuke to. Kirang langkung nggih. Sejaman lah kalih guyangan jenengan. Pona sering mampir mriku napa? Wah, lah. Sering ya? Nggih, besok rada kasih mangkat rada kasih. Kauman iki. Dibawani bareng ya Mbak sama aku, nyingkar-nyingkur. Enggak usah dibawani. Oh, langsung aja aku langsung suka aja. Yang langsung-langsung juga. Sajake anu nggih, langgone dawa. Langgam dulu. Langgone dawa. Oh, langgam dulu. Oke, siap. Durung teh. Gubuk asmara langgam. Yen ngono langgam. Yen lipat aku kelingan ku bukae biyen tak kuleren ning cagak gambah tulisan warna abang tanda ini. Bukan asmara, biar
suarane ya. Ya. Ajar Mas Da. Rupa kinarya japa. Wah, le ngalem ajan. Anu lho Mas, jenengan ditenggo kalih bapake to niki. Lah mbok yo ngen. Mentang ora ribut kok. Ribut agak iwuh, iwuh wong. Ya, tatatan. Wirelessnya nggak nyampe, nanti sinyalnya yeah. Jadi di sini nggak pokoknya. Nanti nggak gak kayak tadi. Nah, ini aneh orang ya. Gelo, apa ibu biasanya Banyumasan apa? Anu ini kesenangan Pak Eko. Pring kuning kayak mau. Nggak harus digancari karo Mbak siapa lagi? Mbak Retno. Ya. Yeah. Oh Mbak Retno ini juga cantik ini. Sindane dewe dilarani sih. Ya. Duh kesel lho, sambat kesel mau orang ngopo-ngopo mau ini kesel. Iya. Lah iya. Weh. Dikira orang yang buat gawe, jenenge jalan ini seneng. Orang kon nembang semengi ini seneng kok malah. Lah iya. Iya. Hah? Sering-sering laren kan? Sering-sering ya ya berdiri no iso ngedeke ora iso ngadak ngedepne nopo ha ne nopo anu botol kuwi lho iya
Wah, naik ini kok. Gerakane banter. Napa nih? Banter iki saja ya. Nek obah ya ngono kae lah. Heeh. Prengkono iki kepiye aku rung tau krungu ya. Sing ora ijo. Sing ora ijo ngono. Iya. Thank you.
Mbah Mojo. Ayo Mas Utek, ayo. Ya roh, jare arep nyumbang lagu ya. Duet karo Mbak Elisa. Iya. Lagune manis. Di sepati Mas. Serbek songo. Ruk ruk. Gak orang liane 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 iya juga apa ono we iya rondo kembleng das munti eh ndak pundi on tasmu Tinda pundi kati ngaren tinda wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula urun ngantani tidak pun di kati ngarek tidak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula urun ngantuk alah tenane Matur nuwun. Mantap ya, mantap ya.
Oke. Okay. Ini waktune pun anu, pun iso. Pun nyerepek kula nggih ajeng. Yeah. Antu pamit dan Pandoro. Oh iya, salah Arab anu wah apa Tirta Kamandanu. Tirta Kamandanu. Jeng aturaken agunge yeah. Panuwun, atur sembah nuwun sampun saged sowan wonten mriki. Nggih, matur sembah nuwun. Cijengkol. Cijengkol. Mugi saged pinanggih malih menawi kata ketal ketuling antur kula nyuwun pangapunten sanget. Matur sembah nuwun. Ketol ketol. Sami-sami. Tindak tanduk atur engkang boten prayogi nyuwun agunging samudera pangasamo. Nggih, Mas sami-sami. Mugi saged pinanggih malih Mas Dah. Nggih, matur sembah nuwun Pak Eko. Matur sembah nuwun. Semanten ugi kula Mbak Elisa kathah kelipute kathah kaluputane nyuwun pangapunten. Nggih, sukses selalu. Linebur dinten ya. Dalang Supunyono Yusuf Ansor. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo, sowan Bapak. Iya. Ae bintang tamu liyane ora tau anu to Le. Engko nek ora tau sumanggake engko ora mulih. Men mulih. Hah? Mulih. Matur nuwun Bu Washington. Karo Mbak Lintang Kak Khairul. Nggih, matur mbah nuwun ugi. Ora iso muni Washington. Washington. Ya, luar negeri. Ya. Ayo sowan Bapak. Oh, lagu panas-panas iki wau. Lagu panas-panas yo. Lagu panas-panas. Lah ngapunten pun mboten enten wekdal. Nggih, pun sanes wekdal sok eneh. Iya. Sok eneh kaya ora. Sasi ngarep tanggal Slawi iso ana wektu nganti kaya. Lah iya kok. Lah iya kaya Kang. Heeh, matur sembah nuwun kagem Pak. Kagem Rama Haji Eko Bilawa dalasan sekeluarga Jawa Dipa ingkang sampun nimbali wonten ing mriki wonten ing adicara Suran dan memperingati HUT RI kemerdekaan Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-77. Oh iya. Matur sembah nuwun sanget nggih. Kula sak rombongan menawi kathah kaluputane kathah kekirangane kula nyuwun pangapunten agunging samudra pangeksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa wis arep tancep kayon to iki? Urung iki ya nek gara-gara ngene iki. Tunjong tratepang pong mirim-mirim kembang popo tratepang pong